Biasa, Gong. Luar Niki, biasa. Iki tileng sebelah pundi, Bu? Dukuan ki sebelah dito tileng sak Ya, menembian. Bu. Dalem? Oh, sor gunung. Oh, sor gunung. Oh, ya roh. Oh, berarti sor gunung oleh dhuwur gunung. Oleh dhuwur gunung. Heeh, iki lho paribasane nek wong alami ayu ya ayu tenan, ganteng tenan. Paribasan wong gunung kuwi cedak watu adoh banyu. Alami. Oh, bagus ya bagus tenan. Ya. Ayu ya ayu tenan. Lho, putrine Mbak Yuli. Ya. Luar biasa. Luar Digandeng bojone Mbak. Lah, Mas apa? Mas Teguh. Mas Teguh. Setyo Budi. Anu kalih Mbak Ayu. Mbak Ayu, ngoten nggih. Novitasari. Oleh bojo ayu ngono ki Mas kawine pintuk pira Mas Teguh? Pira? 674.000. Lho kok murah men ya? Ayu ning ngene kok mau 675, 74. Murah. Nah, aku ndek ning WBL entek 850 lho. WBL ya apa? Kowe gak tau to? Gak. Lah krono mbek sulak ngenane Ya mbek apa kucing ya. WBL ya apa? Lho, gak ada to? Gak. Oh, alah entek 850 gede wireng kok. Kowe gak ora tau WBL? WBL ya apa? Ulan kono lho. Apa kuwi? Wisata Birahi Lebok. Kowe entek 700.000. 850. Gede wireng e. Lah kok kowe doyan? Lho, ora jarak kok sulake paling jangkrik dan apa to lek lampune mati kok lek. Wis karo mendem ngono kok doyan. Oh yo, kita seniman tuh tertib. Harus ora usah tuku. Lho. Ku apa to? Duwe kok diceh-ceh go ngono. Yo golek sing gratis to, Mas. Aku jenenge medhit. Yo ora kok. Ini menapa pokoknya selamat menempuh hidup baru, Mas Teguh, Mbak Ayu, wis donga aku rasa dawa-dawa. Mbah Sidik mau wis dongano duwu aku pokoke muga-muga ndang meteng ngene wis. Ya, wis. Cepet duwe anak, duwe momongan. Amin. Lanang wedok padha wae. Padha wae. Ning kene wis rasah ngendi-endi. Heeh. Pokoknya pucuk gunung pinggir sawah. Iya. Sahdu suasananya. Ning nguri kono ya nek jempol godi. Gawe bayangan ning nguri terus isis. Ya, sahdu. Heeh, sing penting rukun, sing penting tak jalan rukun ya. Nah, kene sing cilik-cilik. Cilik-cilik kene medun. Tinggal kursine sunggi. Oh, kursi kipase dak dhuwur kursi. Lah iya kursine sunggi. Terus antem mau MC-ne. Kipase tinggal dhuwur kursi. Kipase taruh kursi terus turun. Kursine sunggi. Nah. Dek bingung apa sunggi kursi tenan. Sini, Dek. Turun, Dek. Medun. Piye to iki? Kok gede ngaku? Nah, medun. Oh, alah angel. Terus to. Ki mung dipacaki jam pira karo Mbak Lina wis rengos. Kae kamerane, loro kamera ngadeg ning kono. Ki piye to malah tisumu mbok suweki iki? Kowe apa gelut apa tinju? Madhep rono lho. Lah. Alah idepem kaya idep kebo. Geyedi iki meng karo Mbak Yayu dilenggokne. Abot, Nduk. Abot. Idepe abot ora? Oh, gak roso tenan bocah kene. Enggak iya. Sopo jenenge Nduk Cahayu? Ayla. Merek mobil tipe pira kowe? Nganggo AC ora? Oh, gak nganggo berarti 150. Kowe lak mobil ae lah. Lah ya kan tipene macem-macem. Iki gak nganggo geblak ini kan apa? Aja. Iso kaya pintu kono to lek jeglek. Heeh, omahe ndi Ayla? Omahmu ku lho ndi lengmu? Rembes. Kelas pira? Loro. Cita-citamu dadi apa? Kok takok kancane to? Kancane ra duwe cita-cita kok. Culke tangene kancane. Napa mbok remet-remet? Wedok karo wedok remet-remetan. Engko terjadi dua apa? Kokop-kokopan. Pengen endi to raine bocah iki? Pengen dadi apa kowe sok ben? Guru. Aja galak-galak, Kak. Muridmu ndak mokel. Kene trembes. Kowe nek kono ae aku ora kon rene. Wah, sobu. Bocah kok guyu. Neh, iki sapa jenenge iki? Vina nggo Faina. Vina apa Faina? Nah, lah kok muka Faina. Dadi fase ngene khola-khola. Sesuk aja jane cing tak cing. Gladran model iki. Kowe nek budal bocah kowe aja mbok ngarep. Bocah sodrun kuwi. Tang apa? Bianter karo dalan kok. Kandhani kok sok Vina, kok Faina ya. Nek Faina nganggo L dadi final. Omahe ndi, Vin? Trembes. Nah, kowe godi ini kelas pira? Loro sak kelas karo iki? Heeh. Sak sekolah sangmu pira? 4.000.
4.000. Lah, kowe sekolah sangon piro? Ora krungu. Dah. Sekolah sangu piro? 5.000. 5.000. Lah kok cilik kowe jajan akeh. Iki 4.000 gede kok. Iki 4.000 lho. Iki cara bung nupring nubung laboh. Ngawakmu bung 3. Kok iso? Ha ora patek enek banyu lho iki banyune akeh. Ibuke sapa nduk jenenge? Sri Wahyuni. Ibu Sri Wahyuni sing kang pundi nggih? Angkat tangan. Oh, buke kewaleme layak anake kaleme mbah. Iki ibu sinten? Ibuke sapa jenenge? Fitri. Ibu Fitri kang pundi nggih? Kok mantuk? Ha, tinggal mulih mbokmu mulih mbek sapa kowe? Kowe dadi apa pengen dadi apa? Guru. Kabeh-kabeh guru sing mbok ulang sapa? Saiki bocah padha pinter rasa sekolah nganggo Google pinter ra omong kok. Anakku sing gedhe ngelak nang to, Gong. Apa? Enggar ngomong kok. Lho, kan pelajaran kan daring to, nggih to. Sakniki kan pelajaran padha jek daring kadang kala. Ngono iki ning pojokan kamar ini. Nduluk nganggo HP ngene. Guzang guyu dhewe. Bocah ki nek opo aku ngono. Kok takoni? Heeh, karo lungguh ngene. Tibake. Enek opo? Lah kuwi ape ning kamar mandi liwat. Sone. Lah kok Apa sing didelok? delok film biru to. Gregete anakku tak soneni to, Gong. Kowe iki lho piye to, Le bapakmu golek dhuwit ngamen ngalor ngidul awakmu kok malah kon sekolah daring kok malah nyetel film konoan. Aku Lah ngono. kuwi berarti kan Tak seneni. Gorene HP ne aku ngono. Terus? Bocah kok ora kandang dolanan lho aku ngono. tak deloke no ya. Tak delok dhewe. Padha wae kowe. Waduh. Bapak karo anak ra gadek kabeh. Ulang-ulangane Pak Dene. Gerelane moko sojo ora bocah saiki dibatasi konten-konten seperti itu dibatasi. Heeh, kowe njaluk lagu apa? Njaluk, kowe njaluk lagu apa? Moh. Kowe joget nganggo orsun nganggo desel. Kok plolat kaya gunggu to. Tak golekno mbah sing godi nanti ta. Ya kene-kene. Ayo sing loro. 1 sampean 1 sini. Wih, iki lho kaya turunane Arab Saudi. Arab Iki lho mantap delok wajahe kaya sing nyanyi. Ya le. Sini Mbak, tak takoki. Aku ngarep wong ayu kudu ngatro. Iya, sedih aku. Mangan terus. Sirape diet ngono melok senam barang di apa? Senam mangan bakso melati entek 3 mangkok. Bar senam gombal, gambul. Lah Mbak Li nganggo nggone legging terus sak pira gedene. Nah, ini lho muat Gong terus to HP lek. Ngene no kowe nek golek pacar ngene lho memperbaiki keturunan. Wis cilik ngutil golek sing remik-remik ngene iki apa? Mbak sinten iki? Ayu, Ayu dari mana? Rembes, Mbak masih sekolah? udah lulus, Lalu SMA, kuliah? masih nganggur, Masih nganggur. Mau kuliah? Enggak tahu. Sudah punya pacar? belum. Lek. Lek. Oh enak lek. Kowe timbang nang Manjatiri kono nggonmu. Waduh. Neng kene enak lek. Ganti pacar ta, Mbak? Lho delok to lek sawangen. Aduh. Ditakokno Mbak sampean mang. Aku takokno ku lho Mas, du Mas sing ayu lho itan ngono. Nek jenenge Mas Sulek. FB-ne apa FB-ne? Sapa? Lah jerene nggone Repina. Gak sito to lek. Oh sok loro. Nggon cuwili nang sosok. Ganti pacar tenan ya, Mbak. Nah, namanya siapa? Mbak Ayu. FB-ne apa FB-ne iki-ne? Yayu Fitria, Yayu Fitri Alek. Yayu Fitri Alek. Halah paketan ra gablak. Kene Gus tak kenal oke, tukang kendang. Masih bujangan, enggak bajingan Mbak kae. Aja nek iki ora kucing garangan iki. Aja kenal iki. Bahaya iki kene. Bojone tinggal kopek kok bendino. Bojone ditinggal kopek bendino. Lah, bocah kene kok ayu ngene ta. Mbak Ayu daleme trembes sebelah pundi niki? Kono apa kene? Wah, pinggiratan lek aman. Nggonmu ya katuan apa mam Jatiri waduh pinggir alas. Mbak sinten iki? Rizka, Kok unjal lambekan to, Mbak? Mbak? Rizka, Dari mana? Rembes, Terus juga. Masih sekolah kuliah? lulus, Lulus SMP, SMA di rumah? di rumah, Di pacar belum? belum. Alhamdulillah jomblo juga. Ojo. Sing ndi? Loro karo yang Mbak Li to? Lho kok gak kaya mbokmu lek kowe?
Mbok megudi anak-anak cilik-cilik kok. Iya tenan Mbak Dio. Gak tau ora melok lairno ngaku-ngaku. Aku pe anak ning ngono aku njumi pisan ngono. Alah. Lah aku tipe anak seneng lah mboke kaya ngono gak tak sedot bablas iki. Seger. Keselak deh. Deh nganti keselak. Yo lagu apa Mbak Ayu? Monggo. Mau nyanyi? Enggak. Karepmu to kowe sing ning kene kok. Enggak tahu terserah. Yuk kalau gitu enggak tahu terserah. Penyanyi kok mangan mie kowe kok cacing kreminen kapok kowe kok. Ayo Mbak Mita. Sok kok petrek gateng-gatek. Heeh, ayo. Kowe njuk lagu apa gak njaluk, Mbak? Piye to iki? Orane njaluk. Mbak Lili njaluk lagu apa? Aja TikTokan sing jemberi wong kok. Sing ayu kaya biasane aku june sangger dasteran godi terus larane digawe tuwik ngono kuwi. Iya horor. Bapak Ibu, saderengipun kondur sedaya mawon kalau tenderek foto nggih. Nggih. Ayo lagune lali janjine apa-apa ki? Oh gak, ayo. Lali janjine ae masa. Lah ngene iki lho wayah jogetan kuwi lagu sing slow niku ora bluso. Iki ngono koko ya to. Kok sabar sik to, sabar. Laut. Sing to, Bu? Sak lagu kas. Lek suwo mangan to lek kowe. Karo ngatur to, karo ngatur. Keleson, Mas. Apa judulnya apa ki mau? Pingal. Pingal. Lah itu pinjal pola anak kapral lagune gremet kok malah ngantuk aku malah. Iya, request Anu, sampeyan. Suwitung ki bosok kerjane piye to? Ngono. Ngono mbok nggo to jan ganti nil korek lho kok nutul ngantek kaya suwit 1500 arep mbok tukokno. Patun mawon bongkar. Udah ngorjene mbok santap tronton kaya Yulis kae. Cakobo. Pinarak riyen siji-siji tak. Ah, tutukno mangan mimu. Sik. Ayo Mbak sini Mas. Ayo turun berempat monggo. Mbak siapa Mbak Ayu? Mbak Rista. Ayo nyanyi Mbak Rista. Nah. Jarine iso to yuk iso. Iya, ayo. Ayo, monggo Mbak. Mundur pisan. Minama takeh. Nah, wes mana ini? Lagunya apa ini, Mbak? Lagunya apa? Bocah kok gede-gede wayang ngedu kabeh tadi. Ora ngatasi lek kowe ndangak muso ngene iki. Mbak sinten iki? Lah iki lho wonge halo. Halah, anu Bu, krupuke gosong ambune. Mbak sinten? Rista. Lagi di mana Mbak Rista? Mana? Rembes lokal. Ini satunya Mbak siapa ini Mbak? Endi Mang? Duh. Wah, jemberi wong tak goleki rene. Mas kene Mas. Lho kok kaya tower ini Mas durem. Manggolo kok astagfirullah. 2 meter kurang sak mili. Mas sinten iki? Nyaok. Ini dek ben lahir 3 rarak kita bisa iki. Tapi ya modot mendur tok. Dari mana Mas Nyaok? Ledok. Ledok kono ya. Nah, iki Mbak ngene lho, Mbak. Kok kelek karo kuwi lho, kok sik to? Lah iya kok sik ngene. Maksudnya ngene lho ben sweet. Mbak sinten iki? Nanda. Nanda dari mana? Jomblang.
Jumblang. Jumblang ki jumblang ndi? Gue nek to kene iki jumblang. Iki Mas. P. P. P to iki rantang gagu. Lagune apa ki monggo? Barista. Kuwi malah kok paut ya maksud. Lagune apa? Oh, alah kok ora obah belas iki ta. Oh, lah iku kuwi jenenge lali janjine. Yo. Pekoh wis ana asane. Nemen ayo lali janjine Mas. Tempo 250. Heeh. Wor dadi anu apa kuwi aku temi mencelat protol kabeh. Dira, IWK. Ben keselak mencolok kabeh. Pentole mencolok jadi gue plok gitu. Aduh. Yo. WS Audio mantap punya bro. Yuk. Selamat menikmati makannya ya Cik Mita ya. Joget, jogetin. Jan weli. Apa Mas, itu Mas? kamera sirahmu ora ketok. Menghadap ke kamera ya, agak ke sini. Kabele ning kamu. Anu syuting kok perapatan pertelon ngono lho Mas. Oh iya lah ketok rembuk. Agak ke sini. Lah, anu kita gulu nemtak lho sak. Ayo. Janjane. Ayo Rini. Yeah.
medun. Monggo. Samboyane madhep rono Mas. Menghadap ke Dipasang. kamera, Mas, Ayo. ya. Meripate melirik saithik. Ayo jarane pasang. Yo kok cukup ini. Paling ora ya nenek terop ngono lah ya. Burun? Burun. Ayo Mas. Jan-jane kowe ala gelagamu sajan nyupiarni atiku sujono kowe kancan karo wanita liya. Tak tutupi acarane sik kok jogetane ya. Matur suwun. Wis, sampean gak nyanyi tenan ki? Gak nyanyi tenan? Jare mangko Matur nyanyi. suwun. Ayo sama sik. Engko nek jogetnya ya gak apa-apa ning kene sik. Foto-foto monggo. Oke, ki ngene Mas Santo. Endak-endake. Piye, Gong? Ing dinten menika lumampahipun adicara pahargyan payuhan dinten ri punika mapan Bali Wisma Bapa Darsana dalapun Ibu sampun tutup paripurna lumampah boten wonten ararubida punapa. Ya, Gong. Pramila monggo sareng-sareng kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ndedonga mring Gusti mugi-mugi Bapa Darsana sakeluwarga sak bibaripun adicara menika Rezekine ora lokak ning tambah kebak, makmur sarwa kang tinandur, gemari pahlo jinawi, panjang umur kathah rezeki. Amin. mantene Mbak Ayu kalau Mas Teguh didongake. Muga-muga saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sedaya panyengkuyung ngaturke gunge Iya, panuwun. Gong. Periase. Panjenenganipun pepunden kula Mbak Lina, Puri Jelita Paes, mijil saking Trembes, Kecamatan Malo. Syuting fotografere, X Community Production Sambong Purwosari, sound sisteme, WS Rental Audio Sound, elektone, New Mahesa, Tambak Rejo Bojonegoro. kula minangka pranataning adicara pun Ki Banu Asmara Sing duwe tim Cima. Ijane Turki kabeh to piye to? Iso. Kawula Dimas Bagus Santo Kliwir. nyuwun pamit pangapuntenipun ingkang kathah kanthi mekaten kita pungkasi. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laut, laut, laut. Kukut, kukut, kukut. Lucu ra lucu sing penting guyu. Matur nuwun. Anyar neh iki, anyar neh iki. Jare sulek anyar neh wae iki. Mbak Li mau nyanyi apa? Gak nyanyi tenan lho. Nyanyi Mbak. Kene lho. Ben medun sakon. Wis entek wis dikek yo. Kalong 50 pisan. Heeh, monggo. Ada permintaan lagu lagi? Arep nyanyi lagu opo yo? Wis tresno?